Pangaji sawijining pisungsung panglimbang-limbang menit kapedhe saka Injil Lukas bab 21 ayat 1 tekan ayat 4. Salah sawijining pengalaman nyenengake rikala ngitung kolekte yaiku rikala nemokake duit atusan ewu sak pirang-pirang. Timbul ing pikiran kepara rasan-rasan aku sak kanca kang lagi padha ngitung kolekte, sawijining pangalembono marang wong-wong blobo kang wis padha nyemplungake duit atusan ewu mau ana kantong kolekte. Gawang-gawang ing pikiranku kanthi duit atusan ewu sak pirang-pirang mau, BPGDA bisa mujudake program-programe sarta tansaya akeh lan ombo rengkuhane. Sewalike rikala nemokake duwe cilian kayata 1000, 2000 nganti 5000, rasananku sak kanca wah dadi sawijining grundelan sajak nyenges. Kok mentala men ya wong caos kolekto mung sakmene. Ing pamawasku sak kanca, caosan arupa duwe cilian mau amung kacemplungake dening wong-wong kang medhit lan util. Wawasan dina iki kaya-kaya melehake ibu sembranani pamikiranku sak kanca ing cecolo, nanging mbok menawa uga melehake sapa wae kang darbi pemikiran sak emper. Pemikiran kang amung gambarake ibu cupet lan cetheke nalar saengga kang sinawang amung kang katon wae. Gusti Yesus dina iki nyadarake para murid dalem menawa pangaji sawijining pisungsung dudu sacara mligi katemtokake dening cacah utawa gunggunge kang akeh, ananging katemtokake dening swasana lan kahanan ati kang caos pisungsung. Wong sugih lumrah bisa atur caosan akeh jalaran pametune kang gedhe. Saka pametu kang gedhe mau, wong sugih duwe ayan andum berkah marang pepodo kang sekeng kacingkrangan. Kadangkala ana uga wong sugih kang nadyan gunggung pisungsunge akeh, nanging bisa wae pisungsung akeh mau ora ana sak kuku irenge tinimbang saking pametu kang ditampa. Sewalike wong miskin kang sak temene antuk sokongan saka kadang kang kacukupan amri bisa nyempulurake urip, pranyata malah isih longgar kanggo andum meweh. Mesthi wae caosan ora mingsra mau nggambarake kahanan uripe kang rekoso. Marang mbok rondo miskin Gusti mratelakake rasa sengseme. Ing pribadi mbok rondo miskin mau ginambar wong-wong kang ikhlas tetulung pepodo migunakake kawinatesan lan kekurangane. Para sutresna PLM kinasih ing ngarsedalem Gusti, pangaji pisungsung dumunung ana jembar lan kaikhlasaning ati. Ati kang jembar lan ikhlas mesti wae bakal atur pisungsung mbuh apa wujud lan jinis barange kanthi murwat amrih pepodo bisa urip kanthi murwat uga. Saka kono berkah dalam Gusti uga tinampa kanthi murwat uga. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalam Yang Rama Sayang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Sri Yesus Raja Alam Sawegung, kagegulango kawula amrih tansaya gadhah sikap ikhlas, asrah, caos sarta andum menapa kemawon ingkang kawula gadhahi nadyan ing salebeting kasekengan lan kekirangan. Kawula pitados bilih tansaya ikhlas kawula dana weweh, tansaya ageng ugi berkah ingkang kawula tampi saking paduka. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.